Jadi sekarang kita datang yang tadi dari Pulau Eka tidak ke waswado kan rasa dosa kan juga mereka tadinya anak sampai opan doa kan seluruh katon niat insun nyawa sakit kegораmen saji panggodo seorang dosa ayahku pramen kecono gerik ini kono sosial bongsa ini kebangkitan itu kegораmen banding kulo nyawa sakit akan bomo kuoso ikan kuoso datang menimum panggonan uji kebilangan ini dagangan ini dan semoga baru tahu besok dengan beriki ilo panjenengan katuran soal kalincang yang rumah gelare ana wae sak tidak salah kuning mintakan dokter gunani raja pinarikan kayu milik selamat ya itu ngatur kawan dia yang dari sekawan kasar kacang turunkan campur toyo kan sebenarnya lebar lan jawi pindah atau bobot dari biar kok babakan sama panayo no budol jojo untuk ngono balas jawur saya kersane gustilah usono kana jati sumoka dewa kanthi kormono sira temun lopi nduk lan itu sira bakal tangi kelapa waja sing kepagung dibajakan kuning suwa itu tak jaga diro sira sungko ora katon manjing kok marang sungko kang wujud sak manjing sira rumangsa turu ning kampung kos jamine manungsa kang wujud sinapurna. Assalamualaikum salam ya ingsun katuri niki semana bumi kang semana bumi kang badhe kulaturi